Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim, para kiai, para sepuh, winasepuh ingkang mulyakaken. Para bapak ibu jamaah sedaya ingkang kula hormati, sedaya pengurus takmir Masjid Agung Baitrahman ingkang kula mulyakaken. Pertama monggo kula nyuwun sedaya muji syukur dhateng resa dalam Allah Subhanahu wa taala. Kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat ku salam mugi tetap kunjuk dhateng junjungan kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah mungkin resaken kitab pengajian kitab Tanbihul Wafilin dinten Senin selasanipun Kifayatul Adkiya ya. Saniki halaman pinten? Pun langsung 82 ngoten men nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 82. Qala al-faqih rahimahullahu taala takallaman nasu. Takallama padha guneman annasu sapa ulama. Fil faraidhi ing dalem pira-pira perkara kang fardhu. Faqala mung kedawuh ba'dhum sapa sakwenehe setengah ulama layat hulu ora bisa mlebu. Fiha ing dalam faraid arya wa poriya li annaha kustri faraid faridhatun kudan fardhaken ala jami'il khalqi ing atase sekabeh makhluk. Fa idza adam katatkala nekani sawong ma ing barang wa kang utahe ma fardhun iku den fardhaken ala tase wong layat khulu mongko ora bisa mlebu fihi ing dalam ma arya wapa pamer. Waqalan dawu sobat tumste ulama yat khulu bisa mlebu arya apa riya fil faraidi dalam propro perkara kang fardhu wa ghairiya laliyane fardhu. Dipun ngendikaken dening Al-Faqih Abul Las As-Samarqandi rahimallahu taala, ada sebagian orang yang berbicara bahwa ibadah niku nek fardu niku tidak mengandung unsur riya. Karena apa? Karena seluruh makhluk melakukannya. Tapi sebagian ulama tetap yadkhulur riya fil faraid wa ghairiha. Artinya ibadah fardu nggih rawan, ibadah sunnah nggih rawan. Rawan dari apa? Rawan dari ketidakikhlasan. Riya itu maknanya tidak pamer. Maksudnya pamer itu apa? Berarti mboten ikhlas. Karena rawan, maka kita sebagai umatipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW wajib menjaga hati kula panjenengan sedaya. Nglakoni napa mawon ati kula panjenengan sedaya dipun jagi kersane napa? Dados tiyang kang ikhlas. Qala al-faqih hadza taiki kiamal fardhu. Indi ing dalem munggo ingsun ala wajah niku ngatasé wajah loro. Ingkana lamun ana sapa wong yo ati kunekani sapa wong al faraidho ing pira-pira perkara kang fardhu. Ria annasi krana nuduhaken manusa walau lam yakun senajan ora ana ria unasi apa sejo nuduhaken manusa lakana inggo yekti ana sapa wong layu atiha. Iku renekani sewong ing faraid fadhal taiki wong munafikun iku wong munafik tamun kang sempurna. Wawate munafik alladzina minal ladzina astasing wong akeh kola kang dawuh Allah Ta'ala SWT fihi ming dalam alladzina innal munafiqina fit darkil asfali minan nar. Innal munafiqina astune wong-wong munafik fitar kil aswaliku iku tetep ing dalem undak-undakan neraka kang paling isor minan nari tese saingin neraka. Fitar kil aswaliku tetep ing dalem undak-undakan kang paling isor
minan nari sing neraka yakni ngersakaken sapa Allah fil hawiyati dalam neraka hawiyah ma'a ali fir'aun ing dalam sertane keluargane fir'on wali anna ulang kalestri wong laukane kulamun ono tauhid apa tauhide wong sahihan iku bener kholison tur bersih lakane witi ono apa tauhid layam niku ora bisa nyegah ing wong an ada il faraidi sonekani propro fardu wa ing kalamun ana sawang yu ati ku nekani sawang al faraidi ing propro fardu ila ana wong istune wong yu ati ku nekani sawang ing faraid indana sing dalam sandinge masyarakat ahsana halil we bagus wa tamalan we sempurna wa ilam yarahu lamun ora ningali ing wong ahadun song suci yu ati ku nekani sapa wong naki sotan hale kurang falahu hatta yu adia mengkonekani sowong ing faroid naki sotan hale kurang falahu tetwi wong asawa bute ganjaran anaki sukang kurang wala sawa penor ganjaran kemaujud litil kaziyadati maram kono tambahan bahwa tewang kumasulun den takoni anda sangking naki soh muhasabun tur den hisab alaiha ing atase nakisah muhasabun tur den takoni anha saking si alaiha ing atase ziyadah ngeten nggih wallahu muhasabun tur den hisab alaiha ing atase ziyadah wallahu a'lam. Dawipun Imam Al-Faqih hadza indi ala wajhaini. Nek ana wong ibadah nggih nekani fardu sing wajib-wajib poso, salat, haji sak piturute. Terus anggone nglakoni wau riya sehingga akhirnya dia punya alasan wis aku gak sholat wis selama aku urung iso khusyuk aku saiki tak prei ora sholat polae aku nek sholat ora iso khusyuk gak iso ikhlas sehingga akhirnya meninggalkan sholat niku disebut golongan orang munafik. Lantas bagaimana kita? Ya tetap aja kita lakukan karena memang mukhlis itu sulit, khusyuk juga sulit, yang penting kita istiqomah dan berusaha, yang penting pokoknya usaha kita melakukan itu dengan hati yang ikhlas karena semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kula menyesal niku kemudian meninggalkan perintah Gusti Allah dengan alasan nek salat ora iso khusyuk. Nah, iku kudu mbok lereni. Ya apa salat ae. Sodakoh yang ngono, waduh aku sodakoh timbang gak ikhlas, terus gak sodakoh pisan. Nah, akhirnya dikelompokno golongan orang munafik. Lah terus ya apa carane menghadapi masalah seperti itu? Pokoknya terus-terusan suwe-suwe ikhlas-ikhlas dhewe, khusuk-khusuk dhewe. Nggih. Nah, sampean nate salat ngenteni khusuk, ya sampai mati ora salat. Apa? Angel nek gak oleh rahmate pangeran ya angel. Lho karena angel ngene iki mulane digengken bareng-bareng. Digengken apa? Jamaah salat, jamaah. Ngoten. Nek jamaah iku wis akeh ketrimone. Soale apa? Barokah jamaah andekan sampean niku mboten iso khusyuk, mungkin imame khusyuk. Imame rasa khusyuk mungkin salah satu di antara kita ada yang khusyuk. Blas mboten nanten sing khusyuk e. Ya apa ya sudah barokah jamaah itu diterima kali Gusti Allah. Ngeten. Lah kiat-kiat agar supaya kita bisa khusyuk ya apa? Angen-angen maknane bacaan salat, misalnya sampean mulai maca doa takbir sampai doa iftitah sampai Fatihah sampai surat itu sampean eling-eling maknane. Ngono yo sing alasan, waduh kula nek tak khusyuk-khusyukna tambah lali salate. Ya wis. Wis pokoke melu imam. Imame lali, makmume lali ya nasib punya ya. Tapi insyaallah mboten lah nggih. Gusti Allah iku maringi
rahmat tenggene umat Islam kados kula panjenengan. Kemudian ngeten malih termasuk golongan riyak niku nyuwun sewu jenengan nek salat dhewe iku rata-rata cepet apa sesuai kalau nek salat bareng wong akeh. Misale nek salat ambek wong akeh macae surat iku dawa. Tapi nek salat ijen Al-Kausar ambek Kulhu misale. Ngono iku termasuk sampean wong riyak. Lah sing apik ya apa? Ya wis biasae ya apa? Dadi imam umume ya apa ya wis mulai misale alam nasro alakumu takasur kul ya yal kafirun misale nek salat dhewe ya tetep iku aja nek salat dadi imam wis diwaca tabarok bareng salat dhewe ya kok idza jaa atau kul huwaile jare niku lho la iku termasuk orang-orang yang riya. Kula jenenge kudu njogo niku, ngoten nggih. Njogo niku, kersane napa nggih? Kula jenenge niki dislametaken kalih Allah Subhanahu wa taala. Niki latihan ya, di dalam bulan Ramadan niki kita latihan. Babu haulil mauti utaiki bab rangaken pekiwe mati wasiddati lan rekosone mati. Qala al-Faqih Abul Lais As-Samarqandi dawu sapa Imam Abul Lais As-Samarqandi rahimallahu taala. Qala haddatsana Muhammad bin Fadl, haddatsana Muhammad bin Ja'far, haddatsana Ibrahim bin Yusuf, haddatsana Al-Khalil bin Ahmad, haddatsana Husain Al-Marwazi, haddatsana Ibnu Abi Adi an Humaitin an Anasin sing sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala. Qala dawuh sapa Anas bin Malik, qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utai sapa nge ahabaiku lamun seneng sapa man liko Allahi ing ketemu Gusti Allah ail masirote se pindah ila dari lahirati marang alam akhirat. Wa makna mahabbati utai maknane demen ketemu Allah. Anal mukmina iku istine wong mukmin idza kana iku tetkalane ana sapa mukmin indan nazing dalem nalikane iku dalem nalikane penjabutane ruh fi halatin ing dalem siji tingkah fi halatin dalem siji tingkah laik balu kang ora den trima apa al imanu iman fiha ing dalem halatin mau yubasyaru mongko den bebungah sapa mukmin biridwanillahi ta'ala kelawan ridhone Allah ta'ala wa jannatihi lan swargane Gusti Allah ta'ala. Wa yakunu ka ono mautu apa matine mukmin ahabba iku luweh den senengi ilahi marang mukmin min hayati katimbang uripe mukmin. Ahabba mengko demen Allahu sapa Allah liko au ing ketemu mukmin ay fa ay afadatese ngesoaken sapa Allah alaihi wasallam mukmin fadlau ing kanugrahane Allah wa aksarol atoya wa aksarol ngekaken sapa Allah al atoya ing pira-pira paring lahu marang mukmin dipun dawaken dening Kanjeng Nabi Muhammad SAW hadise panjang kula waca sak monten rumiyin man ahabba liqa illah sing sapa wonge seneng ketemu kali Gusti Allah sapa nge seneng ketemu kali Gusti Allah pengertiannya ya napa wong mukmin iku wong sing nalikane dijabut nyawane iku seneng seneng apa kok ngono sebab ndang ketemu kali Gusti Allah mlebu swarganipun Gusti Allah. Dadi sapa wonge urip ning donya niki kok seneng ning kene Gusti Allah, maka wong niku bakal oleh ridane Gusti Allah. Begitu mati langsung oleh ridane Gusti Allah, iso ketemu langsung kali Gusti Allah. Pengertiane dos pundi? Wong nek imane kuat niku mboten wedi mati. Tapi sing diwedeni apa? Sing diwedeni ku pokoke aja sampai mati ora nggawa iman. Niku paling penting.
Lan jenengan sedaya ini kira-kira wani mati burung kira-kira. Dereng ya. Dereng. Ya semoga-moga panjang umur ya, sehat walafiat, kagem ngatah-ngatahkan ibadah. Nah mulane wali-wali yang ngono Nabi sapa iku Ibrahim ku nate ditamoni malaikat Israel. Barang ditamoni Israel iku terus takok Israel sampean lapo silaturahmi apa ate nyabut nyawaku. Dijawab pe malaikat Israel kate nyabut nyawa sampean. Maka dijawab oleh Nabi Ibrahim, Israel, laku iki jare Khalilullah, kekasih Gusti Allah. Wong kekasih kok dipateni jare. Barang Nabi Ibrahim iku jawab ngono ning kene nang malaikat Israel. Israel terus sowan ning Gusti Allah. Ya apa Israel jawab Ibrahim? Ayo Gusti Allah iku ngakoni aku sebagai kekasihnya Allah. Lawang kekasih kok dipateni. Gusti Allah wong pangeran, luweh pinter jawabe ya apa? Wong awakmu ku duwe kekasih, arep ditemokno karo kekasih kok ora gelem ketemu. Ya. Ya Nabi Ibrahim lak seneng ning ngene Gusti Allah. Lah arep ketemu pangeran kok ora gelem. Ya. Maka akhirnya ya wis nyerah, ya wis jabutan ya sono. Dicabut. Ya, jadi polane jenengan tu seneng neng pangeran. Besok bakale ya apa? Bakale al masir ila daril akhirah. Bakal kembali teng dunyo. Apa tengene desa akhirat dengan yubasyaru biridwanillah. Wong nek cinta teng Gusti Allah, berharap segera berjumpa dengan Allah. Maka niku besok bakal diparingi bebungah oleh ridhane Gusti Allah, oleh swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Dengan catatan sampean ku cinta teng pangeran. Lah tandane cinta napa? Ya kok sampean ngene iki. Iki nek gak cinta wegah sore-sore ngaji bareng. Nggih, kula mawon ya rasa-rasen padha wae. Berhubung cinta ya Mas yo ngantuk-ngantuk sithik ya budal. Nek mboten cinta pangeran, sampean kon poso, ya wegah. Wong mangan ya akeh sego, akeh daharan. Pomone sampean dahar ning omah ya ora ana wong roh. Tapi berhubung sampean ku cinta kepada Allah, maka meskipun puasa itu sangat berat, lapar dan haus, lemes pisan, ya. Tetap mawon, kita tetap menjalankan ibadah sesuai perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga pada saat kita mati pun dibebungah kali Gusti Allah. Apa bebungai? Oleh ridhani Gusti Allah, dan yang lebih utama adalah nomor setunggal oleh ridhani Gusti Allah, lajeng oleh swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Wa inna ma fassarnahu lan pamestini nafsir ingsun ing hadis bi kelawan afaldoh li annal mahabbata kronus dini seneng alama ta sebarang fassaruha kang podo nafsiri sapa ulama ing mahabbah mailanun nafsi ku condonge ati wa wa ta condonge ati layaliku rapatut billahi layaliku rapatut apa condonge ati billahi ta'ala kelanul ta'ala. Fayuh malu kau ten tanggungaken opo, fayuh malu kau ten tanggungaken, fayuh malu kau ten tanggungaken opo condongi hati ala goyati ngatasi aki ala goyati ngatasi akibate condongi hati. Wa manutai sopo ingkariya ikulamun sengit ora seneng soman liku Allah hing ketemu Allah. Karihallahu maka sengit sopo Allah liku hing ketemu man. Fa innal kafiru sida wong kafir khina yaro ing dalem mangsane waroso kafir maing barang ada kang nyediaken sapa kafir lahu marang Allah ada kang aad maing barang ada kang nyediaken sapa Allah lahu marang man minal ukubati baine siksa yabki kunangi sapa kafir
ihtolalihi krono sasare kafir. Waya kraulan geding so kafir alma mata ing mati. Waya krahullahu maka sengit atau geding sopallah likau ngatemu kafir. Wa makna karuhatillah yutai artine sengite Allah lau marang kafir. Tab'idu kula ngedoakin Allah ing kafir an rahmati sing rahmati Allah. Wa irada dinikmati lan oleh ngersakan yekso kafir lal karohiyatu ora geding alatiya kaunte alati almasyakotu kuabote ati liyano kusini kelakuan layali kurapatut isna dua ponyanda akan alati lallahi ta'ala maring Allah ta'ala. Kemudian dipun terangaken waman karihaliko Allah karihallahu likoahu. Nek ana wong kok geding ketemu Gusti Allah, ana wong kok ora seneng ketemu kali Gusti Allah, maka Gusti Allah yo ora seneng ketemu kali tiyang niku. Barang siapa tidak suka berjumpa dengan Allah, maka Allah pun tidak suka berjumpa dengan orang tersebut. Nek ana wong kok wedi muati gweding wek mati, soalnya wegah ketemu kali Gusti Allah, Gusti Allah yo ora seneng. Tapi nek sen seneng kali Gusti Allah, yo ora arep muga-muga mati saiki yo ora ngono ya. Tapi kula nyesten niku pun ati pun pas. Karena apa? Karena wis didasari iman kali amal soleh, sehingga sewaya-waya dipundhut kali Gusti Allah iku sampean yo wis siap. Niku nek sampean atine wis pasrah ngono, begitu jenengan sedo dipapak, dibebungah kali ridhone Allah lan swargane Gusti Allah. Ngaten, tapi nek ana wong kok benci terhadap Allah, maka Allah pun tidak mau berjumpa dengan orang tersebut. Nggih. Lah kula nyesto alhamdulillah, seneng ning Gusti Allah. Bukti ini apa? Ya, waya sholat ya sholat, waya poso ya poso, waya haji ya haji, waya zakat ya zakat, waya ngaji ya ngaji, waya terawih ya terawih. Tesik bu apa jite pak? Terawih ya? Tesik biasa ya oleh pirang dino ya, maju. Nah ini moga-moga istiqomah mulai awal sampai akhir. Lajeng fa innal kafir khina yara ma'adal min al-uqubah yabki li dhalali wa yakrahul mamat. Bedane wong sing iman lan ahli amal soleh ketika menghadapi sakaratul maut, nek wong sing iman seneng ning nggone Gusti Allah, seneng amal soleh, begitu sakaratul maut iku diketokno keindahane surga. Lalu wong sing apik-apik ku sering kita lihat mati ku mek mesem. Apa wonge api? Apa sampai mesem? Karena wis ditunjukno ambek surga. Sehingga pada saat roh dijabut itu dihibur. Dihibur didono widodari, didono swarga, didono kenikmatan-kenikmatan. Sehingga mati dijabut mestine lara ora patek ngreken. Awale apa? Terhibur dengan keindahan surga. Lah wong sing kafir begitu nazak atau sakaratul maut diketokno neraka. Dadi wegah mendelik-mendelik ngono geding ambek kematian. Karena apa? Karena dia sudah melihat betapa beratnya siksaan api neraka. Ngaten. Maka yo akhirnya wegah, aku wegah mati. Yang intinya apa? Wegah ketok neraka kala wau. Kemudian akhirnya wegah ketemu kare Gusti Allah. Maksudnya apa wegah ketemu pangeran niku? Wong niku ditebihaken, dijauhkan dari rahmate Gusti Allah. Nggih. Dadi ngoten. Mulane nggih kita bersyukur nggih. Jenengan dadi wong panjen nggih alhamdulillah. Syukur temenan. Kating amal apa ae iso amen. Kate ngaji tok wis iso, kate salat tok ya iso. Kate sedekah tok nggih saged. Kate amal opoe lingkungannya sangat mendukung. Nah, karena lingkungan sangat mendukung, maka akhirnya mudah untuk melakukan kebaikan-kebaikan. Nah, iki fungsine ndamel lingkungan yang baik itu begitu itu.
Di samping itu anak-anak kelenjen itu besok-besok wis ora nemen-nemen, ora nemen-nemen. Kalau lingkungannya ruwet, rusak, abot, anaknya awak dhewe selamat songko balak lan musibah maksiat wis abot. Dan niki maka kita bentuk lingkungan ngaji wae poso, ayo padha ngaji, padha jamaah, padha tadarus, padha ngadang-ngadakan sedekah. Muga-muga kabeh wau diterima lan oleh ridhani Gusti Allah. Terus sak niki. Qala As-Sauri dawuh sapa Imam Sufyan As-Sauri laisa ora ana maknal hadisi. Apa maknane hadis anna hubbahu gustune senenge mukmin liko Allahi ing ketemu Allah sababu hubillah iku dadi sebabe demene Allah lahu marang mukminin. Wala anna karohatam lan lamun ora sedune sengite wong-wong kafir sababun iku dadi sebab likarohati marang sengite Allah balil ghorodu balil utai sejo bayan waswihim iku nerangaken sifate mukminin bi anna ulastine mukminin yuhibbuna iku demen sapa mukmin liqa Allah ing ketemu Allah hina habba ing dalem mangsane demen Allah sapa Allah liqa ahum ing ketemu mukminin inta wasuta kapa kala muda Imam Sufyan As-Sauri. Jadi pengertiane tiang niku nek seneng bertemu kali Gusti Allah niku ndadekno sebabe Allah nggih seneng dateng tiang kala wau. Ngoten. Nggih. Lah bentuk senenge ya apa nggih niki wau? Gelem nglakoni napa sing diperintahno kali Gusti Allah. Sebalike nek ana wong kok gak seneng nglakoni napa sing diperintah oleh Gusti Allah, maka menjadi pertanda bahwa orang itu juga tidak suka bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa taudhihu ta oleh jelasaken Imam Sufyan annal mahabbata gustine seneng sifatun iku sifat lillahi kagem Allah wa mahabbatul abdi ta senenge kawula robbahu ing pangerane abdi tabiatun iku anut laha marang mahabbatullah wa mun'akisatun lan balik minda sing mahabbatullah kaduhuri aksil mak kaya pertelane bali e banyu alal jidari ngatasi pager wa yu'ayyitu lan nguat nguati ing taudih mabuh hadis ruya kang diriwatakan apa ma anna husni kanjeng Nabi alaih salam kola iku dawuh sapa Nabi ida ahabba tatkalane seneng sapa Allah Gusti Allah abdan ing siji kawula sagolahu mongko nyibukaken sapa Allah ing abdu bi kelawan Allah wa fi taqdimi yuhibbum lan tetep ing dalem disiaken lafal yuhibbum ala yuhibbuna ing atase ngarekaken atas lafal yuhibbunahu fil Qur'an ing dalem Qur'an isyaratun utawi isyarah ila dalika marang kono arti kasebut ala qonallahu muga-muga paring ngicip-ngicip ing kita Allah sapa Allah atau muga-muga ngrasakaken ing kita Allah sapa Allah mahabbat alika ing seneng ketemu Allah wa akramana lan muga-muga paring kemuliaan sapa Allah biha kelawan mahabbah dahipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Gusti Allah niku nek seneng teng kawulane, maka Allah menjadikan hambanya tersebut sibuk. Sibuklah napa? Sibuk nglakoni barang-barang sing Gusti Allah seneng. Ya kok sampeyan nek sibuk. Sibuk apa? Ngaji. Sibuk apa? Ibadah. Nggih. Alhamdulillah. Niku ciri-cirine. Polane nyuwun saya ulama-ulama iku mulang ngaji mulai isuk sampai sore. Kadang sing diulangi wong limo tapi telaten sampai mati. Nggih. Ya ora akeh sing ngaji kadang-kadang tapi telaten. Rono ngaji, rono ngaji, rono ngaji. Ora krono materi tapi hanya karena ingin mendapatkan ridhone Gusti Allah. Dibuat sibuk, sibuk dalam kebaikan. Nggih. Sibuk dalam apa? Kebaikan.
niku ciri-ciri nih. Jadi mulane zaman almarhum Al-Mufrah Yai Mas Duki Mahfud Malang niku lak gak ada rutinan teng panjenengan Ahad pagi kados wingi niku. Niku nggih mantun gerah. Tapi nggih ndugi nggih rawuh barang keluargane matur kan Yai Mas Duki cerita aku mau sakjane yo ora oleh teng ngaji, tapi yo tak bantah jarene. Aku tak ngaji. Ben nembe sehat ya mbok menawa ngajiku pirang-pirang tahun iku ora ono sing ketrima terus meneh iki tok sing ketrima. Eman-eman lho. Padahal ya wis gerah. Ternyata habis ngaji teng ranting sukun pirang apa pinten dinten nonton terus sedo. Ngono ya. Iku wong nek disenengi Gusti Allah iku sibuk ngono iku. Tapi nek Gusti Allah iku delala ora patek seneng ya digawe sibuk bareng sing ora ana nilai ridane pangeran. Suwibu adu jago. Suwibu jagongan. Suwibu HP-an ya. Yang semuanya tadi tidak bernilai ibadah kepada Allah. Niku tondo-tondone. Nek kula nyesuke disenengi Gusti Allah tondone apa? Sibuk dengan amalan-amalan yang menyebabkan Allah itu senang. Ya no. Maka syukuri. Aja ngresula. Awak dhewe kan senengane napa? Ngresula. Waduh awak ngurusi dadi apa wis ana bayarane kabeh. Keselepol mek ngresula ngono ya wis nek ngono aja aja apa? Aja mbok terus-terusno nek ngresula iki. Nggih. Ya apa kudu di ikhlasno. Kadang-kadang ana wong cerita, sampeyan iku diapusi tiyang. Lah kok diapusi? Dimanfaatno tok. Lah aku dikonokno jawabe, alhamdulillah uripku manfaat. Kok manfaat gaya apil ora apa-apa ta? Nggih. Masa jaru dimanfaatno wong sampeyan iku wis ga oleh apa-apa dimanfaatne. Alhamdulillah. Apa jawabe Kanjeng Nabi? Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah orang yang bisa memberi manfaat kepada manusia yang lain. Bentuknya terserah. Nopo. Kula sagete nggih namung ngeten iki nggih kula tak ngaji. Sagete ngurusi nopo nggih niku di istiqomahi muga-muga kabeh wau dadi bekal kula panjenengan sedaya sowan dhateng ngersanipun Gusti Allah. Ngeten nggih. Ngeten. Ya apa kira-kira? Dan ngersula mboten. Mboten nggih. Bersyukur, nggih bersyukur. Bersyukur kula nyuwun sedaya niki. Dikai kesempatan kali Gusti Allah, seneng melu-melu berjuang. Ojo bingung ae. Lah ya tak rewangi ngene ora oleh bayaran jare ngono adakno. Nggih, ya rugi sampean. Apa wis telangku lak dibayar mek pangeran. Nggih. Dibayar dhewe mek Gusti Allah. Pokoknya ikhlas lho ya, ikhlas, tenanan, istiqomah. Ora oleh arep-arep dikai wong. Ikhlas tenan. Ya kula ini mulai alit pun latihan ngoten ya. Latihan ngoten. Kula kali mbah kula biyen niku didhawuhi ngoten. Kula pamit teng Jawa Timur niki dipeseni dua hal. Nggih. Sing setunggal sing mbah kula piyambak pesene gak oleh arep-arep dikai wong. Sing setunggal guru kula gak oleh kepengin terkenal. Awakmu ngulang ngaji sak isomu ora usah terkenal ning donya. Besok nek mati terkenal rapopo jare ngono. Lah niku kula cekeli. Nanti kula polane di syuting bareng iki ora patek seneng blas ya. Berhubung acah nom-nom kepengin syuting ya sekarepmu ngono aku. Nggih. Ya ora apa-apa sing ngrungokno akeh jarene. Nggih pun. Ning omah bareng ku ana ngobati tamu bareng di syuting tak tinggal ngale atek mbok syuting ora tak tambani ya. Tak tinggal turu aku. Apa lah ora mbok lebokno YouTube wis keslempol tambah mbok lebokno YouTube mau tambah kesel. Apa tambah terkenal tambah repot. Nggih.
niku kedadi pun gandoli temenan. Apa maksudnya? Monggo kangelano sakniki mboten napa-napa. Toh panjenengan sedaya dijamin oleh balesan angsal ridhani Gusti Allah. Niku sing paling utama, ngoten nggih. Paling utama aja diitung mbek dhuwit tok sembarang dhuwit sembarang dhuwit. Padahal tek golek dhuwit wis mulai nom sampai tuwek. Entuke wis sak muni iku ae, wis bingung ae. Kok mati ora mbok gawa. Nggih. Jenengan nyambut gawe lak mulai nom kae to. Sampai saat ini masuk gak belenger sampai golek duit monggo golek ridane pangeran. Kula teng jamaah haji sering nyeneni ya. Kadang-kadang lu haji ning kono ambek maklaran ngono. Tak seneni mbak aku. Ya ning Mekkah sik maklarane cak-cak aku ngono. Napa? Nggo alat pijet. Ono kesel no diparani dipijeti. Tapi mari terus ngatong ya tangane. 10 real. Ya mbok aja didadekno dhuwit kabeh. Ya didadekno swarga ngono lho, nggih. Nggih, ngoten. Kadang-kadang wong tuwek-tuwek iku naleni tase ora iso. Soale biasa jamaah Indonesia kan budal tase ora ana isine, mulih tase meteng. Lah ngono biasa iki. Sampai dikeki tampar. Ngene kok ana sing tukang maklar. Kula talekno nggih. Pinten 15 real. Walah wong, wong mbok nulungo ngono lho aku. Nggih. Ngapunten nggih. Mbok nulungo teng ngene sesami manusa, aja kabeh di dadekno dhuwit. Nek mbok dadekno dhuwit kabeh kaboten gawa engko sampean. Nah, sak karung bok mrek kaboten gawa. Nggih. Monggo didadekno swarga. Ya sing sergap amal jariah, sergap sedekah nek mampu. Nek mboten mampu ya cukup subhanallah walhamdulillah. Muga-muga mampu sedaya. Ngoten nggih. Pun jam pinten maghrib? Setengah 5.37. Pirang-pirang menit iki? 20. Ya, kalau terus nadi ni, ya ben. Summa innahum mongko nulis dunia mukminin kalu iku padha matur sampun ya Rasulullah du Rasulullah. Kulana tes kabene kita nakrohu iku sengit kita atau geding kita al maut ta ing mati. Kala dawuh sapa Rasulullah. Laisa dzalika ora ana pangono-kono makultum sing mbok ucapno mau bikaro atin iku sengit walakinnal mukmina tetapi ne wong mukmin idzah tudzira kutetkalane den tekani pati sapa mukmin jaahu maka teko ing mukmin albasyiru sapa malaikat kang bebunga minallahi saking Gusti Allah bima klan lawan go barang yarjiu kang bali sapa mukmin ilahi marang ma minal khairi baine kebagusan walaisa ngora ana san wiswi-wiji habba ikul weten seneng ilahi marang mukmin min liqa illahi taala katimbang ketemu Allah taala fa habba go seneng Allah sapa Allah liqa wing ketemu min wa innal fajira wong sing lacut wong sing akeh durakane wa auqala wa qala lan awakola utawa dawuh saka Kanjeng Nabi al kafiro ing wong kafir idah tudhira tatkala den tekani pati saka kafir jaahu mongko nekani ing kafir annadziru sa malaikat kang meden-medeni bima kelawan barang huwa kang utawi kafir sa irun iku bali ilahi marang ma minasyari bayane siksa fakari angko sengit sapa kafir lika Allahi ing ketemu Gusti Allah. Nek wis ono fakariha mengko geding sapa Allah liko au ing ketemu wong kafir. Pengertiane wong mukmin iku mau nek ditakoki sampean seneng mati saiki apa kapan-kapan mesti ya kapan-kapan. Tapi bukan berarti itu geding ngambek kematian. Mboten maksude napa? Tiyang sing mukmin sing ahli amal soleh niku ketika menjelang wafat niki malaikat iki datang membawa kabar gembira. Menunjukkan surga, menunjukkan indahnya
surga. Sehingga sampean ku sumeneng, krono seneng. Sampean ndang kepengin ketemu Gusti Allah. Lah nek sampean ning ati ngono, maka Gusti Allah seneng ketemu kalih panjenengan sedaya. Nggih. Misale awak wae mati diketokno swarga. Nikmate swarga iku luar biasa. Sampean pasti akan merasa senang. Sebaliknya wong kafir niku begitu menjelang wafat kalih malaikat diketokno siksane neraka. Sehingga sampean gaweting ora kepingin mati. Karena sampean ora kepingin mati sama sekali, maka Gusti Allah ya ora kepingin nemoni sampean, ngono. Maksude ngoten. Itu di antaranya, ngoten nggih. Mila sing menika kersane kula nyesta didadekno wong sing mulya donya mulya akhirat, monggo dadi wong sing napa? Amanu wa amilus sholihat. Iman lan amal soleh. Mugi-mugi sedaya wau dipun trima kalih Gusti Allah lan angsal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mumpung-mumpung Ramadan nggih. Tamuga sing istiqomah mulai awal sampai akhir kersane angsal Lailatul Qadar. Kula kinten ngaten insyaallah benjing diterusaken dengan kitab yang berbeda, yakni kitab Kifayatul Adqiyah. Saniki kula cekapi sak monten ingkang nderek kersakaken buka teng ngriki teng ajeng ngrika mangke nggih sampeyan nyuwun teng ngrika. Mugi-mugi sedaya kula wau dadosaken barokah. Atasun barokah. Ampun izin, ampun sungkan. Nggih, memang disiapaken kangge panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafin kafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma ya Allah taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa ta'abbudana wa tammim taqsirana ya Allah arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sukhtika wan nar. Allahumma inna na'udzu bika Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika minan nar. Allahumma tsabbitna bil iman, Allahumma tsabbitna bil islam. Allahumma ihtim lana bis sa'adah, ihtim lana bi husnil khatimah. Allahumma inna rizqina fis sama'i fa'unzilhu wa inna fil ardi fahrij wa inna ma'tuman fa'ujidhu wa inna yasiran fabarikhu wa inna asiran fasahilhu wa inna ba'idan faqarribhu wa inna haraman wa tahirhu wa la nadkulna ila sukana biludhika wa karamil hamrahmin. Ya za'idan li nabina al-khidir fi ilmih زدنا وأولادنا وتلاميذنا وتلامذتنا وجماعتنا وأهلنا وقومنا وذرياتنا علما نافعا علما مباركا علما لا ينسى وعقلا فطنا قلبا خاشعا أخلاقا كريما أخلاقا كريما. اللهم ارزقنا وأولادنا وجماعتنا فهما نبينا حفظ المرسلين والهام الملك المقربين. اللهم اخرجنا من ظلمات الجهل وأكرمنا بالفهم وافتح علينا بمعرفة العلم. يا مستجاب دعوة زكريا اقضي جميع حاجاتنا يا الله من حوائج الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك من نخورهم ونعوذ بك من شرورهم ونستعين بك عليهم. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.